Billah. As'aluka bi anna lakal hamdu. Ya badi as-samawati wal ardi wa hayya. Warisa Rasulullah Muhammad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu ar-rabi'ata asyarata. Utai makalah kang kaping 14 iku an Abdullah al-Antoki sangka Abdullah al-Antoki rahimahullah qala dawuh sapa Abdullah. Dawe khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utai barang lima hunna iku utawi khamsun. Khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utawi iki ana barang lima hunna kang utai khamsun min dawail qalbi iku saking obate ati utawa tambane ati. Inda kuswatihi nalikane atose qalb. Wa hadil khamsatu utawi ikilah barang lima makhudatun den alab dijupuk min kalami Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas saking dawuhe As-Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas. Kama kaya dene perkara zakaro kang nyebut ing Mas An-Nawawi Manawi fi Tibyan ing dalam kitab Tibyan. Wa zada lan nambahi sapa ba'dun sebagian ulama hadil khamsati ing atase ikhlah lima nambahi asya ing boro-boro perkara katsiratan ingkang akeh. Lakin ba'duha tetapi ini sebagiane khamsah utawa ziyadatu ba'dihim iku yadkhulu manjing apa ziyadatu ba'dihim manjing fiha ing dalam khamsah. Maksudnya sebagian ulama mengatakan tidak hanya lima, tapi yang tidak lima itu semakna dengan lima yang sudah disebut ulama ini. Siji termasuk hati-hati mujalasatu sholihin, yaiku ngancani lungguh wong soleh-soleh kabeh. Il khairi tegese ngancani lungguh wong soleh-soleh. Maknane e khuduru majalisil wa'di tegese nekani majlis-majlis nasihat wa akhbari sholihin lan cerita-ceritane wong soleh-soleh. Terus lungguh be wong soleh maksude lungguh pas ngaji. Niku khuduru majalisil wa'di nekani majelis-majelis ngaji. Wa yadkhulu lan manjing fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono mujalasati sholihin apa asumtu meneng. Wal uzlatu lan uzlah memisahkan diri anil khaidin. Sangking wong sing slurup. Slurup manane tenanan fil batini ing dalam barang batin. Dadi ngancani wong soleh menghindari ngancani wong sing ora jelas-jelas. Wa qiraatul Qur'an lan obat ati nomor loro maca Qur'an. Oleh maca bitadabburi lan diangen-angen fil makna ing dalam maknane. Wa ikhlaul batini lan ngosongno weteng. Ngosongno bitaatil qalili kelawan mu njupuk sing sithik minal halali saking barang halal. Dadi senajan to halal mangane sak cukupe sak kadare fa inna aklal halali. Mongko sak temene mangan barang halal iku rasul kulli iku dadi pokok sangka sekabehane ibadah. Li annahu li anna aklal halal karena mangan barang halal yunawiru iku iso madangi apa aklul halal madangi alqalba ing ati. Nah ati iku wis padhang fatan jali mongko dadi pertelo. To fatan jalia mongko dadi pertelo apa miratul basirati apa kacamata hati. Miratul basirati. Nah iki kuwi maknane kaca bergolone ati, kaca ngilon niku. Nak pakanan halal maka hati kamu ibarat kaca yang terang, iso nopo ngutip utawa iso nerawangi gambar-gambar sing ning sekelilingem. Dadi padang minas sodai, terbebas minas sodai saking gereng utawa saking rek. Iku maknane gereng napa jenenge. Pokoke kaca dadi burem. Al muwarrisi kang nyebabno lil qaswati maring atose ati. Wa fil hadis lan iku tetep dalam hadis al marfu'i kang den angkat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam utawa ana dawuh salasu khisalin turisul qaswa. Salasu khisalin te ana telung tingkah turisu iku iso nyebabno apa salasu khisalin al qaswata ing atose ati atos fil qalbi ing dalem ati. Siji hubbu ta'ami seneng mangan. Wa hubbun naumi lan seneng turu. Wa hubbur roha seneng istirahat. Iki kowe mlebu kabeh iki seneng mangan. Seneng mangan, seneng turu, seneng santai. Bar mangan rokok. Engko wareg turu, wis mlebu kabeh. Iku mari ati apa? Atos. Maksudnya wis atos tambah atos, ora kok sangka atos dadi atos. Untung ijek ngaji, Mujalatus Solihin apa? Cek ngumpul yang soleh-soleh. Pokoke utang jasa be aku, nanti jae utang jasa be aku mergo ngaji. Wa qiyamul laili lan obate ati iku jumeneng ning bengi. Salatun nafilati tegese salat sunat. Salat sunat badal istiqodoti sakwise melek minan naumi sanging turu. Maksude aja kok melek bengi mergo lali rong isa. Dadi pancen melek bengi perkara salat tahajud, ora kok 3:30 ngilir rong apa? Isa ndablek jenenge. Mosok 3:30 urung napa? Isa. Wa tadarru lan DP-DP-ne pangeran inda sobahi nalikane meh esuk, ai inda kurbi tegese meh margi esuk. Ai tadarruul baki tegese DP-DP-ne wong sing nangis, nangis-nangis tenan fi awakhiril laili ing dalam wektu bengi sing akhir. Li annahu li anna akhiral laili ku waktu tajalliyati, ku wektu muncule tajalline pangeran, wektu tajalli, wektu muncule rahmat-rahmati Allah. Wa nuzulur rahmati lan turune pira-pira rahmat. Wa zada lan nambahi sapa ba'dhum sebagian ulama termasuk bati-ati sebagian ulama nambahi kasrotal istighfari ing ngekeh-ngekehno njaluk sepuro wa dzikral mauti lan eling mati. Wa ziyaratal kuburi lan akeh ziarah kubur. Terus sebagian ulama nambahi istighfar sing akeh, eling mati, ziarah kubur. Mesti delok kuburan iki lho. Mesti nak delok kuburan ya delok kuburan, nak ziarah Wali Songo delok kuburan ping 9 ning dalan delok wong wedok ping ribuan. Niku ya engko pangeran dhewe sing ngitung piye iku totalane piye. Sing ziarah ya apik, layabane iku sing nak ziarah kubur sekali-kali merem ning bis nganti ketemu Wali Songo. Liyane iku wis merem. Mergo ndelok patok mok setengah jam, ndelok wong wedok Cirebon nganti Surabaya. Pirang jam? Akeh di kira-kira kowe. Gak kowe ora bakas kiai liya, kowe lho kowe. Akeh ndi? Gak jujur ya. Ya soe tong dhewe engko pangeran pirsa. Muga disepuro, ora disepuro ya keben-ben, pancen salah kok disepuro. Nak ziarah ya apik, jelalatane wis ora apik. Wa zada ba'duhum kasratal istighfar wa dzikral mauti wa ziyaratal kubur lan ziarah kubur. Oleh ziarah mu'tabiran hale wong sing ngalap teladan bihali sukaniha kelawan penduduke wong-wong sing manggon kuburan. Lha iki aku sing ra setuju sebagian ulama nambahi wa musyahadataman lan nyekseni wong finazi ing dalam klerak-klerak. Wah iku jenis. Dadi oh nak Mustafa klerak-klerak delok kene ya iku ibadah apa? Apa? Ibadah. Dadi nek ana wong nazak kon delok oh ana niku ora cocok kula niku sakit napa? Sakit nazak ku ya lara napa? Didelok. Nah niku ora cocok kula fatwa-fatwa anu ora cocok. Yes, mosok wong nazak anjen ya lara tenan. Niku nek didelok malah lara meneh malah dadi ora usah niku. Mok tambahane ulama. Tapi mboten cocok kula. Mesti sanut sing mau lho sing ora usah tambahane. Dadi cukup apa? Napa mujalasatus sholihin, qiraatul Quran, ikhlaul batin, qiyamul lail wa tadarru napa intas sabah. Wal maqala al khamisata asyar, tadi mun maqalah normal ya niki sing wal maqala al khamisata asyar makalah sing ke-15. An jumhuril ulama saking mayoritas ulama. Nah niki tenanan niku. Iku ngene, ana dawuh annal fikrata ala khamsati aujuhin. Annal fikrata sak temene mikir iku ala khamsati aujuhin ing atase 5 pira-pira cara. Dadi mikir iku ada 5 cara atau 5 model. Qala dawa sapa Aliun karramallahu wajhah la ibadata katafakkuri la ibadata ora ana ibadah iku mujud mesti ora ana ibadah sing nilaine iku katafakuri kaya dene mikir. Wa qala ba'dul arifin utai lan dawuh sapa ba'dul arifin sebagian wong sing ahli makrifat dawuh al fikratu ta mikir sirajul qalbi iku dadi lampune ati. Fa idza dhahabat mongko nalikane ilang apa fikrah fala ido ata mongko ora ana padhang mujud lahu kedue qalb. Wa fil khabar an iku tetep dalam hadis dene dawuh tafakkuru saatin utai mikir mok sak mongso. Iki saiki maknani sak jam mboten nan ora maksud sak kok sak jam dhisik ora ono jam tafakkuru saatin te mikir sak napa mongso aneh-aneh iki saiki khairun wa apik Min ibadati sittina sanatan timbang ibadah pinten? 60 tahun. Mungkin kalau warai carane mikir, jadi mikir sesaat iku luwih apik tinimbang ibadah pinten? 60 tahun. Sesaat itu ndak harus sampai 1 jam, 1 menit, 1,5 menit. Qala Syekh Al-Hafani. Ay tafakkuru tegese uti tafakkur fi masnu'atillahi ta'ala ing dalam barang-barang sing digawe Allah Ta'ala. Wa fi sakaratil maut ing dalam sekarat mati wa adzabil qabri lan siksa kubur. Wa ahwalil kiamat lan prahara dina kiamat. Iku khairun luwih apik min kasirin tinimbang barang akeh minal ibadati sang ibadah. Lima krono perkara ya tarotabu kang dadi kasusun apa ma'ala dzalikal fikri ngatasé mengkono-mengkono pemikiran minal khairi saking kaapian. Terus ngeten kula terangno nggih. Dadi kula parek Pangeran sedanten, ulama parek Pangeran niku nomor 1 barokah mikir. Nak ulama ibadah biasa, kalah mbek sampean. Sampean tambah utangnya akeh, ibadah jos tenan. Soale kalah nambah ibadah sampean. Jadi mikir itu gini nggih. Kan di Quran itu banyak sesuatu yang menjadikan kita ini benar-benar tambah iman. Misalnya Allah cerita wong kafir atau wong rojo-rojo kafir. Dawuhe Pangeran, kalau kamu kumo luhur bisa mengendalikan kehidupan. Kita balik malih. Kalau kalian kumo luhur bisa mengendalikan apa? Kehidupan. Pangeran dawuh secara ekstrim, falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum shodiqin. Kalau kamu betul bisa mengendalikan kehidupan, mbok yo Fir'aun, Namrud, presiden, penguasa, orang kaya, pas nyawa ape metu kon nyekeli. Mletemu ngono jare ngendalikan kehidupan, nyawamu pe mati ya merusut ngono ae. Nek mestine kowe kondang tarik apa? Kembali tarji'unaha in kuntum shodiqin. Akhirnya terus kita mikir betapa kita ini lemah. Mengendalikan sesuatu yang paling kita inginkan, yaitu nyawa saja tidak bisa. Mengendalikan cinta istri kamu, kamu tidak bisa. Mengendalikan maslahat untuk kamu, kamu tidak bisa. Kadang punya pilihan jadi bangkrutmu. Punya pilihan jadi mandorotmu. Punya keinginan jadi kecelakaanmu. Kan banyak ya, misalnya anak-anak ingin dibelikan sepeda motor jadi kecelakaan nih. Kowe jadi sugih, jadi kepleset, terus macam-macam lah. Lha iku Quran nak nggo jelek manusa seperti falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Mbok ya kalau kamu tidak mau ketemu saya, kata Allah, dan kamu penguasa, ya sudah, nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane Pangeran nggih wau, delok apa-apa yang diciptakan Allah. Nggih kula bolak-balik nyontokno, wis paling ekstrim kuwi memang Allah gawe nyamuk. Nyamuk iku wis cilik, cek di organ tubuh. Organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilike. Dadi nyamuk tok wis cilik, ijek duwe organ tubuh duwe urat. Lah urate iku cek di kuman. Terus Pangeran oleh gawe kuman niku piye carane? Oh, itu kan mau ndak mau wis yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah, itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya mlebu swarga, wah iku wis ra mutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak dadi wali tak lorot tenan. Oh, tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Kowe ibadah ratusan tahun mau kepengen mlebu swarga. Itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu, Gusti, kula teng donya wis melarat, bojo kula elek. Ra kelonane ra enak kan ngono. Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari piro? 70. Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang, murah. Diakses secara gampang. Ben wong nyebut Pangeran secara benar. Mergo diwarai carane eling Pangeran koyok sesuatu yang diriwayatkan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. So, akhirnya ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduannya Rasulullah. Orang sholat kayak panduannya Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Wis ngono ulama ora mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah 100 tahun. Udah kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa, 60 tahun. Ya kalau satu hari berapa detik? Ini macam-macam mbek ulama. Contoh saya kiai ini WA-an Mustafa susah. Niku susah tapi ya gak apa-apa musus. Kulo nganti saya kira di WA, jebule Mustafa di WA getun kulo. Pasti kulo sufi ku ape anut Mustafa, jebule saiki dekne di WA wah nyoro ya. Ya wis kapan nama tak duwe Mus ben. Aduh matekno wong. Iki min asratis saah no. Alamat ya apa? Apa? Naruhan wis beling, raine beling pantes duwe. Jadi ben ngono, pangeran yo ora kalong rahmate mus tenang ae gak apa-apa sing. Engko tak laporno, mboten napa-napa Gusti niku. Sugih nggih mboten, kiai nggih mboten wis pokoke. Kiai cilik uloro. Tetep kudu jaga penampilan rezeki rapati akeh. Lara-larane kiai kiai cilik. Tetep kudu soleh, rezeki rapati lancar. Swara. Dadi kiai gede wae enak rezekine akeh. Tapi ning donya mbok akhirat sing bejo wali-wali ini. Kula nu eling dawuhe bapak. Termasuk dari bapak paling saya kenang tuh begini. Kula eling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Mboten wali bahasa Arab. Paling dadi wali terkenal wali paling wong sowan salam templek ngekeki dhuwit terus wis. Untungnya opo Islam. Tapi nek dadi ahli fikih, wong belajar carane sholat, carane zakat, carane haji, syarat rukune, iku sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan nyalami template, buka toko salam template terus sowan, sudah kita. Dan kayak ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dekne. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu, dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini karena pati keramat. Sing iki cara dohir keramat. Pengaruhnya gede iki, sing gede sing pidol iki sing. Nah itu kalau dia wali betul indah pasti risi. Karena dia mendapat sesuatu yang enggak menguntungkan Islam, pasti risi kalau dia wali betul. Tapi kalau dia enggak wali betul ya gak risi, dinikmati ya. Tapi kalau wali betul pasti risi. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu, tapi dia wali betul, lu nangis tenan. Nangis akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih yang mulang fikih, dikasihkan kiai yang bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih nyucup untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngidmai Islam. Tapi kalau ini enggak jenis wali betul malah aku mau luhur, tamune akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apaan. Bagaimana calonan presiden ya bagian kan itu jogeman wani ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini, tawaf itu 7 kali putaran, ja'ilan al-baita an yasari, posisi Ka'bah harus samping apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak, nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat, jangan-jangan kamu nginjek apa asasul Ka'bah, apa itu pondasi Ka'bah, sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari 7 kali dimulai dari sofa ke marwah terhitung satu, marwah ke sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan pindah di DPR, ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak? Wah, tak lawan tenan. Indonesia ini jek akeh orang ajar itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nak wali betul pasti risi. Kalau wali betul pasti risi. Hanya risi terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Mbah Hamid Pasuruan. Bukan karena mbah saya emang misanan sama mbah saya, tapi memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Sidogiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, aku dianggap wali paling wong sowan gawa gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan berarti. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan. Kok kowe salam template kan kurang ajar. Salam template ini 1 juta 2 juta. Nek menurut syafaati Gus Bam swarga 1 juta jaluk swarga. Mana-ana. Aslinya medit 1 juta kok gue bayar apa? Tapi ya, lumayan seneng kiai, tapi ya sudah. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template, cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu harus harus ngomong hukumnya Pangeran. Mulane kula niku ambek ulama, terutama kiai fikih sing ikhlas, tapi niku seneng karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai carane ibadah, kiai itu diwarai meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing, nyuwun sewu, tuwis pun ditelepon ana dering apa HP, goleki HP terus diangkat soli disaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP ini ana dering, bila perlu mau dijupuk dipateni. Wong kono soli jare. Jawa ngerti nak salat omong ku batal. Terus hebatnya wong Jawa, nak sholat itu bener kabeh terkibe. Ora paham kok bener. Saking nurute mbek kiai. Ora roh nek mubtada ta khobar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati ya rafa wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in. Tak wanani yo. Allahumma laka iku tetep kagungane panjenengan alhamdu te puji. Kan normal alhamdu rafa mergo mubtada muakhir. Sifate alhamdu mil'us samawati kang ngebaki pira-pira langit. Ya mil'u rafa karena sifatnya alhamdu, as-samawati jar karena mudhof ilaih. Terus wa mil'ul ardi rafa karena ataf, wa mil'ul ardi ardi jar karena mudhof ilaih. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing anan ya bener, pokoke bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika orang Indonesia sholat, wong Arab kagum. Ini tidak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih. Mereka rofa nasobe bener. Padahal boleh cilik nak salah diduduk guru nih. Nak ngaji ini musola nggak salah Indonesia diduduk apa? Jajal lah kowe. Rabbana lakal hamdu mil ism. Goblok milu. Kok mesti gue ger gurune ge. Gurune dhewe ya ora ora nahwune. Lah kok gurune ku ya ora iso, tapi anut gurune, gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan itu rahasia umum itu. Ada seorang wartawan pas ngeliput di Gaza, di Golan, di apa, ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris. Walah. Buareng sholat, sing wong Jawa iki ngimami. Allahu Akbar ya. Allahune rofa mung dadi mubtada. Allahu Akbar terus kabira walhamdu. Kabira ya bener nasab mung dadi maf'ul mutlak. Bener kabeh. Rabbi firli warhamni wajburni. Dicucuk. Masya Allah anta fasih fasih. Maksud itu bahasa Arab itu fasih. Jare sing wartawan pancen mulai cilik apalan apa. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. Assalamu alaika ayyuhan nabi ya bener. Assalamu rafa mergo mubtada, alaika majrure ala, ka iku mabni. Ayyuhan nabiyyu munada mufrad, ayyuhan nabiyyu rafa wa rahmatullahi wa barakatuh. Fasih. Idhofah mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman cilik salah wa rahmatullah. Goblok wa rahmatullahi kan ngono. Wah, akhirnya wapal tenan. Ya ora roh nak mudhof ilaih jar gurune ya ora roh. Masya Allah bodoh kok barokah ngono iku saking. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar tertib, wong Arab nganti guri bener kabeh. Ora iso nek wong Indonesia ora iso. Arab semua wis ora salat dari angkat telepon jadi soli jadi piye karena Allah karim sematan wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam loh, bayangno apa? Salate, tawafe, karena tadi manasik nang menti pirang bulan manasik kaji Indonesia. Ono 6 bulan. Setahun ya. Iku wong paling goblok wis pinter lho. Iku kok Kemenag ono, kok KBIH ono, kok kiai kultural yo. Suarane ngantemi setan ya dilatih. Lu nak ngantem ngene cung yo, kudu kena almarma. Iku ning kono iku ana tugu kudu kena iku. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus di Diwujudno tenan jam 2.30, dipraktekno tenan. Ngantem pertama nih jam 2.30 wis bener kabeh. Nah, sampean ora kaji dunia, nyuwun sewu, sandal diantemno, jam diantemno. Kayak Indonesia jelas, syarat yang dilempar syarat kesekian كون المرمي حجرا, yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal, apalagi pakai dolar, diulang. Nah, setan dalam dolar, wah, senengan ya. Itu jelas nih Taqrib, yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. وأي حجر كذا وكذا sah. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah, itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun, ora pinter we. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi yaiku donga nak rapal wis dikalungno. Ora kaku ati piye malaikat. Jadi setan nggodho muga-muga lali, jebule nggo cadangan. Wah, pokoknya pusing ngadepi kaji Indonesia setan lu. Jadi dilalekno, jebule nggo apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Jadi serangan rasa salah. Lho, kalau bolak-balik haji, tawaf. Jare ketua apa? Regune, iku tawaf wis ping 7. Jare ibu-ibu ning gurine niku jare lagi ping 6. Bantah-bantahan. Bantah-bantahan. Sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7, wis pokoke akhirnya rombongan ini mamang kabeh. Nah, cara fikih kan ngambil الأقل, 7 mbek 6 kon milih 6. Ketua rombongane mau kalah. Lho Bu, kok sampean ra percaya kula? Lho, bukaan bareng dibuka napa? Doa putaran ketujuh. Dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane ono. Dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ora donga serep 7. Iku ning kitab ora ono, yakin ora ono. Terus tak takoki, "Pak, iku ono kitabe ora, Gus?" Butuhe iku ben ra lali. Lah, sing bantah yo pinter, cah wedok iku. Ibu-ibu. "Ora iso, Pak. Aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi 6." Wah, matekno wong. Dadi karet versus doa. Wah, matekno wong. Liyane ditakoki, "Duka, Mbak, pokoke kula melok." E. Akhirnya kula takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina. Tapi nak wong alim kan ketara, ning ndi wong alim tetep ketara, tetep. Akhirnya mulai takon, "Mun Pak Mbak, mau terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih, kon milih الأقل apa? 6 apa 7 ya milih 6. Tapi ojo arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, baleni pisan kas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5, tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti tidak. Akhirnya sing mutawife tak mau ngene iki, Fat. "Pak, paling oleh buka rong lempir langsung pisan." Iya gitu, Gus. Lempire kan bukaane sitok-sitok kan iso wae apa? Langsung loro. Semenjak iku dekne nak ngono iku ya Gus, bahaya lempiran. Bahaya nak misalnya kowe kesusu buka terus untuk telu be. Misalnya kelet apa? Kelet kan, tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran, ono. Pembalang jumroh yang ngono, watu wis dihitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lalillah wis tetep 7, wong pancen. Dipersiapno tenan. Watu 7 seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya iku ora, balang cek ngitungi watu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat tenan. Lah, hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo. Wong Indonesia iku tak darani salate rasa tenang ae kan gak bayar. Tapi nak darani kajine rasa, wah. Ngamuk mesti. Larang kok gak sah ngono dadi. Mulane medhit ya ana barokah ya mergo eman nak ras sah kan bayar. Ayo, wong Indonesia barani salate rasa tenang ae. Ana manasik salat. Mergo rasa gak bayar, rasa wis. Malah Indonesia ku lucu, kajine bener nak salat do salah. Perkarane ora tau do ngajari salat. Wong ngrasa ra apa-apa ora bayar wae. Tapi nak haji bayar. Mulane apa salat itu perlu bayar ben rondo ana perhatian. Ya, dadi ngarepe Ka'bah utawa debat pisan niku. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutono tangane. Ning kene 7, ning kene kosong. Lah sing pindah lagi 6. Kan kurang sitok. Dadi dekne keyakinane 6. Sing mutawif ditutono doa putaran ketujuh. Lho Gus, dongaku wis tok kene jare. Khilaf kan tuh. Akhirnya jamaah kan yo mikir, wah. Akhirnya ya, dan mutawif itu kan karena seringnya mungkin kan dia kan tiap tahun haji profesi kan. Potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji podo kan ngono wae. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu mau. Yo dijiwai. Tapi nak mutawif kan keseringan. Wong tau ana mutawif tak takoki, tapi iki razia, tapi tak omongno. Tak omongin. Pak, kowe udah kaji tenan? Jawabnya lucu. Gak Gus, gak kaji, sebagai ritual. Tak takoki, kenapa ora kaji? Ku kesel lho Gus, nak niat kaji. Karena kalau dia niat kaji, itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif yang sudah bertahun-tahun jadi mutawif, ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji, tapi dia ada niat kaji. Tapi ya, kadang kalau adus kesel sabu dan tapi kira rahasia, tapi tak omong. Tapi tidak semuanya, tapi banyak tak tanya jawabnya gitu. Oh capek loh. Karena kalau dia ikut niat haji itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat lah. Kuwesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ini potensi dia ceroboh itu tinggi sekali wong kelakuane ngono, maksudnya iki angel teman terang-terang. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu, saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak mbok takoki ya milih fikih, cara fikih ya nak mamang 7 mbek 6 ya. Karena yang lain gak debat, yang lain gak duwe ingatan. Ono sing nganggo Ka'bah nangis, ya Allah, wis aku ora roh ping 6 7 iku. Mau menang kalah nangis, ro Ka'bah nangis, malah repot menang ngajak wong iki wis. Mau nangis utange, bawa didosane ya ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi, semuanya tertata. Loh, saya itu sampai bosen ngomong takok haji karena saking, tapi ya seneng lo, tetap seneng karena itu ilmu. Ono terus gitu. Hampir gak ada kesalahan dilakukan haji apa Indonesia. Karena detail. Lo coba ya, ketika wukuf di Arafah itu orang Indonesia kan tanggal 8 sudah bergerak ke Arafah. Itu mesti cabut dari Arafah itu setelah maghrib. Karena memang kesunatan الجمع بين الليل والنهار, roh rasane rino ning Arafah, roh rasane bengi ning Arafah. Itu kalau masuk Musdalifah itu rata-rata ya bener-bener معظم الليل, ngelangkai jam 12 malam. Jadi semua aturan di fikih termasuk kesunatan itu dilakukan semua oleh orang apa? Indonesia. Wah, luar biasa. Karena tadi manasik kok Kemenag ono, kok KBIH ono, kok kiai tanggane ono. Kadang di ponakan mondok marai, di keluarga iso ngaji marai. Itu sangune iku masya Allah tenan. Sampai wasiat sing ora penting-penting kok makani manuk doro yo dilakukan. Sewangking wis masya Allah tenan. Sedekah ambek tukang sapu ambek dilakoni kuwabeh. Lho, ora ono kaji lomo kok Indonesia, mergo wis diwarai. Sedekah ambek tukang sapu iso wae ku Nabi Khidir. Wah kan pokoknya macam-macam. Akhirnya anggere ono wong aneh-aneh, jangan-jangan ini Nabi Khidir. Waduh, Nabi Khidir dikai real piye. Iya kuwi Indonesia tok. Wae jos wae napa? Jadi masya Allah tenan Indonesia. Nah, itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah 60 tahun kowe mau iktikaf nang masjid nang ibadah mlebu swarga, ndres mlebu swarga. Sementara kelangsungan agama gak kamu pikir. Sono sing wakaf tanah, nek wakaf tanah nyilihi tanah. Ning kono digawe Ka'bah tenan, Ka'bah digawe tenan. Sak multazame sak apa diwarai detail. Wis koyo latihan militer tenan, detail ono Ka'bah fisik dilatih. Hijir Ismail diterangno, "Bu, ampun brosot mriki nggih. Karena nak brosot mriki niki jenenge mboten tawaf ning Ka'bah tapi mblusuk jero Ka'bah. Mergo Hijir Ismail iku من البيت. Jenengan kedah liwat luar Hijir Ismail." Wah, itu nggak ada yang salah. Lagi-lagi orang Indonesia nggak ada yang salah. Detail sedetail-detailnya. Wis mutawife nerangno, Kemenag nerangno, kiai tanggane nerangno. Wis ngono diomongi. Eman, Bu, ya wis bayar larang gak sah. Lha iku sing paling mandi terakhir. Sing paling mandi terakhir iku. Wis bayar larang. Tapi nek nerangno salat tenanan gak mandi. Perkarane gak bayar. Gak sah, tenang ae wong salat ayo. Ora bayar sembrono ya. Ya eling-eling. Jadi maknane mikir nggak ada orang sebaik ulama. Mulane dawuhe Imam Syafi'i, kalau ulama tidak wali, maka di dunia ini nggak ada wali. Mulane pepatah wong dhisik nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti. Karena wali itu wali Indonesia terutama ya, bahasa Indonesia. Apa ya kegiatannya ngono-ngono tok. Kecuali wali dalam bahasa kitab-kitab, memang misalnya Syekh Abdul Qadir Jilani, Imam Ghazali itu kan wali dalam bahasa kitab kan otomatis orang alim. Kalau dalam bahasa Nah, wali di Indonesia kan gak, kadang rambutnya gondrong terus atau wadus, terus ono maklar umate darani salate ning Mekah ngono iso dadi wali. Kok Ruhin ini dakok pinggir segoro. Terus klunak-klunuk jupuk tegesan terus muni iku ngajine mbek Nabi Khidir. Tapi sing ngomong wakeh, aja siji loro. Mustafa WA. Telah ketemu wali baru. Rambutnya keriting. Sering diparang tritis. Nah, nanti WA reaksinya macam-macam. Iku dulu wong ngutuk tak pancen wali. Wali kok amen parang. Tapi nak jare sing percaya, ora, Nabi Khidir kan senane pinggir segoro. Semacam-macam lah. Enggak mesti pro dan kontra. Ya iku anu takdir kan. Tapi kalau ulama kan jelas. Dia di Parangtritis, misalnya Mustafa milihnya Parangtritis, roh wong buka aurat dikandani, "Bu, niki hisabe berat," diklambeni lah, diklambeni, diwarahi cara ibadah. Syukur-syukur gelem diwayo, urutannya jelas, kefikihannya itu jelas. Jadi ya sok apik, pokoke intine ulama iku apik. Ayo milih dadi ulama apa dadi wali? Ayo milih dadi ulama apa wali? Masalahnya pilihan ora tetep ora kasil, wis milih lah tetep ora kasil. Ora iso kabeh wis. Mulane kula nu nek ana wong, aku jek eling betul dawuhe bapak. Wong terkenal dadi wali, mbek terkenal dadi ulama. Yo Islam yo untung terkenal dadi ulama. Coba saya misalnya terkenal wong alim. Saya berkali-kali orang mau khataman Ihya datang ke saya, "Gus, kula badhe khataman Ihya, syukuran kepengen sanad saking jenengan. Kula tak maos Ihya teng ngarepe jenengan." Baca. Saya kemarin diundang di Pondok Peloso juga baca Ihya. Terus beberapa Gus, beberapa putra kiai, "Gus, kepen kula untuk sanad Ihya saking jenengan sing liwat Mbah Mun tak bacakan." Berapa kali pertemuan. Terkenal ulama kan orang mau tanya kitab apa. Terus setelah baca Ihya yang untung siapa? Islam. Karena di situ ada keterangan cara bela Islam kayak apa, kewajiban jihad itu proporsinya kayak apa. Nah, terkenal wali ora, wong gawe toko eling kowe. Dungane mandi bah iki. Kalami template 10 juta. Dungane bah nggih. Yo masya Allah mubarak. Bar ngono. Wali Indonesia lah maksudnya, wali bahasa Indonesia. Kecuali wali bahasa Arab di kitab-kitab, memang maksudnya wali ya. Kok Syekh Abdul Qadir Jilani wali, memang ulama betul, beliau tiap hari baca 13 kitab. Syekh Abdul Qadir Jilani itu zaman terkenal wali sedino ngorek kitab 13. Itu termasuk nahwu. Rumangsa Syekh Abdul Qadir sampean manakiban koyo kowe bar iku mangan pitik mulai. Wah, iku entuk dhuwit 20.000 terus mulai. Ora ngono iku. Syekh Abdul Qadir ora men manakiban wae. Syekh Abdul Qadir iku sedina mulang 13 kitab termasuk nahwu. Jadi gak ngarah ini salah tasrif kafaro yakfuru, ora ngarah. Ora ngarah lah. Wong sedina iku sinau nahwu. Dadi tasrifan. Istaf'ala yastaf'ilu istif'ala. Dhisik eling mesti. Ayo fa'ala yaf'ilu taf'ila. Nah, af'ala yaf'ilu. Alah, insyaallah cek eling. Betina ngono. Dadi nahwu murid-muridnya ya anak betina ya rame. Farroha yufarrihu tafrihan tafrihan itu ngono betina. Sing repot tak mulai doa paling mulai pikir masa masuk. Nah, iku sak ini mesti London mergo ribet. Oh, tasrifan wis kena muktal ambek apa? Mudhoaf. Engko mesti mikir. Wong pinter lah mesti mikir. Lam yartadda apa lam yartadi? Mesti mikir. Ayo kena maca lam yartadda apa lam yartadi? Ya kemungkinannya loro, nak sangka madi irtada yartadi, berarti kan nakis yai, berarti lam yartadi mergo khatfu harfil illat, mergo partainya mangkus. Tapi nek sangka irtada yartaddu berarti macane lam yartadda, perkarane mudo. Mudhoaf. Lah aku bedino sorokan mesti banget alime ora. Jadi misalnya kok semua bab rida walam yartadi, orang nganggo irtida. Mereka mesti nakis. Mergo irtada yartadi irtidaan. Tapi nak irtadda yartaddu kok ana lam ya lam yartadda. Mergo mudho. Sorokan gunane ngono. Lah nak dowane ya tak tampa sorokan. Nak kepen isin ayo. Mesti kepen alim apa kepen isin. Lah biasa cobaan ra konangan gara-gara sorokan. Ayo nak kepen sorokan bae aku ya tak tampa, tapi mau kepen alim apa kepen isin ayo jawab. Ora usah yo. Kepen alim apa kepen isin? Wisen Mus, biasa khotbah pah-pah jebule ngaji sorokan. Mulane ben cilik-cilik wae ning sorokan bae aku. Muridé sing maca, ora oleh kula sing maca. Ngaji ngeten iki ngaji level B ajane ngaji sing top iku muridé sing maca. Lah anak wani ayo. Ayo sida ngaji apa sida isin? Ayo milih. Tapi kelas A tenan. Dhisik Imam Syafi'i ngaji Imam Malik rumangsamu Imam Malik sing maca mboten Imam Syafi'i sing maca. Terus sing ra iso dikono ngguri. Imam Syafi'i ngaji kok pol ngguri. Terus usul ya Imam Malik idzan lana an nukri'a kitabakal Muwatta. Kasih izin saya supaya saya baca Muwatta. Terus dari Imam Malik iqra ala hadza, bukan maca ning gone guru senior. Imam Syafi'i rodok ngotot. Rodok kotok Imam Syafi'i ya ora rodok nyen kotok tenan. Mboten kula niat ngaji jenengan kon setor be ustad. Imam Malik mulai rodok mangkel, bocah iki piye karepe. Dekne pertama teko. Terus ditakoki, min ayyi an anta? Kamu orang mana? Min fata Quraisyin. Aku marga Quraisy. Dan itu rahasia umum kalau ulama itu sangat menghormati apa? Marga Quraisy. Apalagi marganya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya ngaji diwaca iku apal macane bener. Ora diapal lho, pancen roh terkipe, maksud engko nang koyo kowe kan diapalno. Semenjak niku terus innalaka la sya'nan wa innalaka la nuron fala tudfi'hu bil ma'siyah. Kowe usuk ben akan menjadi orang besar, maka jangan matikan nur kamu dengan maksiat. Jadi tradisinya gitu. Ini saya tahadus bin nikmah. Ini saya bukan sombong, ini tahadus bin nikmah. Kenapa saya diterima Habib Umar ketika baca kitabnya? Saya belajar kitab itu lama sekali. Saya bacakan di anak-anak sarang. Saya itu pertama dapat dari muridnya Habib Umar, beliau ingin belajar itu sama saya. Saya dikasih. Setelah dikasih, saya takriri, saya pelajari sama anak-anak sarang. Termasuk sama ponanya Lukman, cucunya Mbah Zubir. Banyak sekali anak sarang belajar kitab itu dari saya. Kalau ada yang ke Yaman, tak titipin supaya membelikan kitab itu. Setelah saya takriri, saya terus beberapa kali sebetulnya saya ketemu Habib Umar di Jakarta, tapi saya tidak sowan. Di Langitan ya pernah saya tidak sowan karena saya menghormati kiai-kiai sepuh. Tapi pas di Semarang, delalah saya itu diminta sama panitia supaya ketemu. Kebetulan ketua Badan Wakaf Unisula itu banyak yang kenal saya. Hanya kitab itu tak bawa. Jadi Habib Umar utama itu baca takriran saya. Saya itu baca punya takrirannya banyak. Maksudnya tulisan tangan saya itu dibaca beliau banyak. Makanya beliau tahu kalau kitab itu saya pelajari. Terus bentuk penghormatan beliau kerso nulis di kitab saya. Ora kok gaya-gayaan baca kitab. Nah, ngono akeh tunggal tuku ning toko terus. Itu pasti gak mau. Saya dulu minta ijazah Mbah Mun Al-Ulama Al-Mujaddidun, saya pelajari, saya khatam. Saya ajarkan di santri saya yang khatam. Beberapa kali saya punya takrirannya. Baru saya minta ngaji sama Mbah Mun, terus disuruh baca, terus ya sudah, terus dikasih ijazah. Nah, itu ijazah level A. Gitu. Nah, kena gelem ya monggo, mboten masalah. Nah, ra gelem ya sing ngene iki. Teko ngaji bar mulih nyate klathak, alhamdulillah bar ngaji. Sekono pokoke lapor bojo, wah bar ngaji opo? Pokoke ngaji niku Gus enak. Lah ya nerangno apa? Gak perlu. Gak perlu iki lho rekamane. Aduh. Murid tak do ngene iki piye. Angger kon nerangno wong liya seribet ya tak kei file. Takok barang. Ayo kelakuanem ngono to, aja. Enggak kelakuanem ngono to. Milih nerangno apa milih ngekeki file? Repot-repot. Jadi saya itu kok kitabnya Habib Salim As-Sadiri juga gitu. Saya punya, tak sinaoni, tak takriri. Tapi beliau karena sudah intaqala ila rafiqil a'la, saya tidak sempat ketemu. Andai kan ketemu, saya berani ya setelah saya nakriri, karena itu ya begitu. Imam Syafi'i ngaji sama Imam Malik itu setelah khatam Muwatta beliau hafal, baru ke Madinah nyari Imam Malik. Orang kok ora hafal iku gak sangu deh nih. Hafal maksudnya sangu hafal paham lagi ngaji Imam. Dan yo senenge aku kowe hafal Jalalain wis alim terus ngaji ning kene, masyaallah kaya apa nikmate. Tapi mesti tak jamin wong loro sing ngaji, yakin misalnya ngono. Nganti ngaji jebule akeh ngene mesti gak partaiku. Dong toh tersinggung toh. Kita ya dua santai. Ah, gak harga diri. Mulane kula gojlok gak haram karena wis sing digojlok ora harga diri, ya santai. Saking apike atine menawa dadi gak gampang gelo. Qalbin salim apa? Jadi dhisik jenenge ngaji ku ya ngono iku kabeh. Dadi Imam Ghazali ya gitu, sinau kitab Imam Haromain, alim apal baru ketemu. Jadi ketemu ya cepet banget. Ya, akhirnya gurunya langsung ngekei ilmu sing kelas A karena wis ketok murid iki paham. Makanya Habib Umar bilang ke saya diberi izin fi ta'ammuli hadzal kitab wa tadabburi ma'anihi karena memang beliau tahu kalau saya punya takrir. Beliau sempat baca beberapa halaman. Dan itu memang adatul ulama. Jadi disinauni dulu baru ngaji. Dulu saya ngaji Wahab sama Mbah Mun saya sinauni dulu, ngaji Ihya saya sinauni dulu. Jadi saya tinggal ngecek. Tadi misalnya saya rekib rofa kok Mbah Mun rofa, saya nasab Mbah Mun nasab. Berarti saya benar 100%. Tapi nak kowe misalnya bengi mbok terkib rofa kok Mbah Mun maca jer, berarti tekem cek kualik. Rofa kok menculate jer kan terlalu. Misalnya man iku wong, bengi mbok min. Itu kan terlalu. Man iku maknane wong, min iku dari kan. Kaceke ya kakean le dul-dul apa? Paham apa? Sing repot nak kehilangan titik. Hayatun ulo. Padahal tulisannya habbatun biji. Mulane dadi guyonan, salah titik jadi mati. Ana murid tuh gobloke ra karuan, dikandani gurune, habbatun sauda dawaun min kulli da. Dadi biji hitam iku dawaun min kulli da. Jinten apa? Hitam. Kita pendek ini hayyatun sauda. Oh, dawaun. Wah, akhirnya golek ulo ireng. Lah sing jenis ireng ku kobra. Oh, wes wong ijazah dekne. Kitabe apa? Hayyatun sauda dawaun min kulli da. Jadi maknanya ya utawi ulo sing ireng iku dawaun. Bareng golek ira ireng tenan, ya dekne pede wae nyekel ngobat to. Dekne kan ora kepikiran nek iki beracun, wong dekne kitabe obat. Nak hayatun iku obat. Cekel dicokot ya wis taqabbalallahu minna minkum taqabbal. Mulane dadi guyonan ngaji sing tahqiq salah titik nyawa melayang iku. Dadi apa salah titik nyawa melayang. Mergo kitabe habbatun sauda dawaun min kulli da. Utawi apa? Habba iku biji sing ireng. Kitabe dekne hayatun ora dijekno. Ora dijekno terus golek hayatun. Niku korban kamus ya. Mane bener ki ngaji mbek guru ini bener. Jadi nak kitab salah tak benerno. Tetep mambu lho, no kitab tulisan salah mambu. Ya, gelem ora ayo nak ngaji sorokan. Kepentok ilmu, pentok isin. Kemungkinane lho. Golek isin yo haram. Ora usah, semari perkara tok wis. Malah ras. Gak usah ya, Jeng, yo. Wis ngaji ngene-ngene wae wis ganjarane kelas B gak masalah. Kelas B agar terus wis poinnya naik. Ya sing seneng ulama ya karena ulama iku sing khaliyae amaliyae cara zahir iku sing untungno napa Islam. Sementara wong sufi-sufi ya sufi-sufine dhewe ibadah mlebu swarga ibadah. Mulane ngene dibuli mikire ulama luwih apik timbang mikire wong ahli ibadah kacek pinten? Ibadahe pinten? 60 tahun. Ya mesti wae lah. Misale kowe swarga swarga wae. Misale Mustafa wiridan terus paling mlebu swarga. Mos mlebu swarga glundeng. Kenapa kok mlebu swarga? Mergo amen wiridane ning masjid. Tapi nak ulama mulang ben wong paham carane salat, carane zakat, cara nyembelih hewan yang benar. Iku kuwabeh jasane ulama. Ngancani wong wangkot gelem, wong sombong gelem, wong fakir gelem, wong sugih gelem, wong melete gelem, wong keriting gelem, wong gendut gelem. Sing penting kabeh iku belajar li ihya'i ulumiddin, ngurip-ngurip agamane Pangeran. Nah, ibadah gak. Ibadah dhewe wis bares. Wis gitu-gitu tok. Tentu seperti ini ya baik, tapi nggak akan menandingi kebaikan ulama. Mulane sampai patah piye? Tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sittina sana. Padahal saat maknane ora sak jam, mau sak mongso. Jadi 5 menit bisa saja 10 menit. Kiai saiki wae muni sa'atin iku sak jam iku keliru. Wong dhisik ora ono jam kok. Mosok Nabi ngendikan wasaah arbaun wa isruna daqiqah, 20 apa 1 jam itu sama dengan situna daqiqah berapa? 60. Ya ora ono Nabi, dadi saah itu udah sak mongso no. Padahal jadi ulama mikir 5 menit, 2 menit itu wis sak saah. Iku luwih apik timbang ahli ibadah pinten? Nah, bayangkan kalau ulama mikir sedino. Orang mikir carane golek nafkah ora ulama iku, amen mikir kerja Gojek apa adol pitik. Iku ora ulama, iku pedagang. Apa mana mikir ngene, aku nak penampilan ngene ben menarik publik, terus engko fee-ne akeh. Tambah ra ulama, iku maklar iku, aneh-aneh iku. Malah mikir penampilan bentuk akeh iku malah ra ulama iku apa? Maklar iku. Tapi ya lumayan, maksudnya lumayan iku rame-rame Islam, tapi wis ra ulama. Malah ono penampilan bareng dipikir. Mun kula terusno ya. Ya nek sorokan gak apa-apa, tak buka. Aja ya ben gus-gus sing nom-nom ya. Sing tuwa wis kliwat iki. Nah, takoki kok ora alim piye? Gak sungkan, Gus, Pak, asline iso cuma adab. Ya tak warai carane nutupi. Kenapa kira mulang tafsir? Sungkan, adab ya, Gus Pak. Jadi kesane ora krana bodoh, tapi apa? Adab. Ya yes, ngono ae takoki wong. Wa qala Khalil Ar-Rasidi wala yahsulu lan ora hasil apa tafakkuru mikir illa bi mudawamati dzikri lisani, kecuali krana nglanggengno, kelawan nglanggengno ilinge lisan, ma'a huduril qalbi, semertane tumekane ati. Dadi dzikir iku ora kasil kecuali napa? Ya lisan ngomong, ati hadir. Hatta tamakkana, sehingga tumencep apa dzikru dzikir fi qalbi, ing dalam atine wong. Wa husulu hadzal qadri, te hasil ikilah kadar, mutawaqqifun, iku kandhek ala makrifati, ing atase makrifat ning Allah Subhanahu wa taala. Idz mata lam ya'rif. Krana nalikane ora ngerti sapa wong hu ing Allah, kaifa hale kaya apa yatamakkanu dadi kuat apa zikruhu ilinge wong bi qalbi ana ing atine wong walisanihi lan lisane wong. Wal ma'rifatu te ma'rifatu kama qala Ibrahim Ar-Ruqi, kok dawuh Imam Ibrahim Ar-Ruqi, wa huwa isbatul haqqi, uta kang aran makrifat iku isbatul haqqi. Iku netepno Allah taala alama ing atase perkara huwa kang uti Allah taala iku alaihi ing atase ma. Terus Allah menawi iku kharijan zat sing keluar an kulli mauhumin saking barang-barang sing disalah cipta. Jadi ini paling angel. Sing diarani ma'rifatullah ya apa? Menetapkan Allah dengan sifat yang memang Allah bersifatan dengan sifat itu dan Allah kita keluarkan dari tuduhan-tuduhan atau waham-waham atau pikiran-pikiran salah yang dikembangkan oleh kelompok-kelompok yang salah. Mesti rungokno tenan ben dadi wali. Dadi wali apa dadi ulama? Dadi wali sing kau ulama, aja dadi wali sing jalur bahasa Indonesia, repot nak wali bahasa Indonesia. Ya mau, ibu ratus ngono wis amben ning gunung ndi. Kowe milih dadi Gunung Kidul apa milih sing ning segara? Gampang di cara populer rohen dadi wali. Kon kluyar-kluyur ning segara apa ning gone gunung? Gampang di nek ning daerah kene gampang di. Gunung. Gak gampang di. Mau nyolongi pelem malah dadi wali. Malah menyolongi pelem malah. Wali kok nyolong pelem. Oh, makome wis dhuwur kabeh milkun lillah. Wah. Iku gak makom dhuwur, makom sesat. Ya tak warai ma'rifatullah ngeten. Di Quran kan sering ada kata subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwang kabira. Rungokno tenan ya. Allah itu kan zat yang tidak tersentuh dan tidak terlihat. Ya setidaknya di dunia ini Allah kan zat yang tidak tersentuh, tidak terlihat. Resikonya adalah orang menerangkan Allah itu dengan khayalnya. Dengan apa? Sehingga Allah disifati macam-macam. Ada yang mengatakan Allah itu tiga, trinitas. Ada yang mengatakan Allah punya anak. Ada yang mengatakan Allah itu logos. Logos itu pemikiran. Sehingga Allah itu tidak zat. Berhubung Allah logos bersemayam ning Isa, ning Yesus. Makanya ada lahut, ada nasut, ada Kristen Trinitas, ada Kristen Wahdatil Wujud, macam-macam. Nah, ulama itu disuruh menetapkan Allah sesuai sifat yang Allah di situ. Maksudnya sesuai sifat yang benar-benar sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu tidak gampang. Sehingga orang soleh itu tidak cukup. Makanya orang soleh kalau tidak ada ilmu, kemungkinan jadi wali itu kecil. Karena pasti dia punya satu kesalahan besar dalam nyifati Allah. Orang kok mungkin, pasti punya kesalahan besar dalam nyifati Allah. Di hadis Muslim, Sahih Muslim termasuk hadis Sahih, itu ada riwayat unik ya Fuad. Unik betul. Ada orang itu sujud ki Misbah, ya sujud betul kepada Allah. Dia sujud diinjek sama pemuda tanggane, sing pemuda ini cah nakal. Ah, sujud ora mari entuk duit, pokoknya diinjek. Si soleh ini terus marah. Saya ulang lagi, si soleh ini marah. Terus dia bilang gini, فوالله لا يغفر الله لك. Demi Allah, Allah tidak akan mengampuni kamu. Katanya pakai Allah loh ya, bukan bukan saya tidak ngampuni kamu. Kalau itu malah bagus. Atau muni jancuk kowe malah apik. Kakekane kowe malah apik karena di atas namakan dirinya. Tapi dia sumpahnya والله لا يغفر الله لك. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Ada kata Allahnya. Saat itu juga Nabi di zaman itu, saya ulang lagi, Nabi di zaman itu memberi wahyu ke Nabi itu, Allah memberi wahyu ke Nabi itu, قل لهذا الفتى العابد، من ذا الذي يتألى علي ألا أغفر ذنوبه. من ذا الذي يتألى علي. Kata Allah, Allah tersinggung. Katakan ke pemuda yang ahli abid itu, bagaimana mungkin dia mencatut nama saya hanya dengan status saya tidak bisa maafkan seseorang? Tidak bisa. Yang nginjek dia saya maafkan dan dia ibadahnya tak lebur, tak kosongkan, tak hapus. Makanya kelompok yang ekstrim tuh mikir, oh nyifati Allah kok karepe dhewe. Misalnya Ruhin mangkelno aku, padahal ngajine mbek aku terus aku mangkel, "Hin, Allah ora bakal nyepuro kowe." Loh, bagaimana saya bisa mencatut sifatnya Allah hanya tidak memaafkan? Memangnya saya Allah? Kan terserah Allah, ya يعذب من يشاء ويغفر. Enggak bisa kamu nyifati Allah hanya sepihak sesuai kemarahan kamu. Lah ya cah nom saking ngamuke, demi Allah, Allah enggak maafkan kamu loh. Allah kok mau disifati ra memaafkan, padahal Allah bisa saja. Atau mending ngene, jancuk wong kok fasike ngono, ngidak-ngidak aku. Atau tarung menisan. Preman lah kamane. Tapi ini kan kita nyifati Allah kok ngono iku piye kan? Dong tuh sampean. Enggak boleh, kita tetap nyifati Allah كما وصفه بنفسه في القرآن. Allah nyifati dzati piye? يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. Ya sudah, Allah selamanya akan kadang يغفر, akan kadang يعذب. Dong ya. Gak bisa kamu benci seseorang terus Allah mesti nyiksa dia. Gak bisa. Paham ya? Lah itu artinya apa? Sing diarani ma'rifatullah, kamu nyifati Allah sebagaimana sifat yang Lah supaya aman gimana ya? نصف الله بما وصف به نفسه في كتابه الكريم. Kita nyifati Allah sebagaimana Allah mensifati dirinya di Quran. Nah, kalau tadi kan anak muda yang sujud tadi kan dia nyifati Allah dengan marahnya. Terus Allah disifati لا يغفر أبدا, enggak akan memaafkan selamanya. Ada enggak sifatnya Allah seperti itu? Enggak ada. Artinya yang ada adalah يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. Lah iku wong soleh-soleh kudu eling. Wong soleh kelakuane ngono iku, mun Islam sing sok ekstrim-ekstrim. Sok bener dhewe itu senane ngono, angger musuhe لا يغفر. Itu apa-apaan. Mulane koyo kula masih sampean ngajine wis ngene iki ra iso, ilmu ora manfaat. Ora iso, iso wae Allah maringi manfaat. Gara-gara ra pati alim manggon Papua jadi kiai. Kenapa ngene Papua? Ning Jawa dienteki Gus Baha, pindah. Ora apa-apa, ora masalah. Allah ya seneng ae. Pinter ya bisa nyari tempat. Gak iso dadi mufti ning MUI Indonesia ning Korea. Barangan wedhus neh ora masalah. Kalau nanti ketemu mufti nih teng Boyolali, kalau riyen mufti lho, saat dia kan wedhus. Tapi teng Korea Gus, mah mate nopo guyon namanya. Wis gak apa-apa, ke zaman mufti ikhlas ya swarga, angon wedhus ikhlas yo swarga. Sing mari swarga ora mufti ini, ikhlas ya. Wah yo Gus cocok, ora cocok piye fatwane nguntungno kowe. Fatwane nguntungno kowe gara muni ra cocok piye. Lho bedane apa ya? Kowe mufti ya golek ridane Allah, angon wedhus golek ya wis. Kowe lagi rukun mbek bojo kelon ya golek ridane Allah, dineng mire ya golek ridane Allah. Mergo ngindari konflik ya ibadah. درء المفاسد مقدم على جلب, timbang ning omah bentrok pergi. Ibu ngaji to apa lah pokoke metu. Jadi Allah tuh gak suka kalau disifati sesuai seleranya yang nyifati itu gak suka. Coba orang Yahudi, نحن أبناء الله وأحباؤه. Kita ini kekasihnya Allah, gak mungkin disiksa. Allah ya duka وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. Ketika orang mukmin mengklaim ahli swarga tapi kurang ibadah, Allah ya duka. Artinya tidak hanya orang Yahudi Nasrani, ketika kamu membayangkan masuk swarga tanpa amal soleh, Allah ya duka تلك أمانيهم. Ya duka. Coba Nabi kalau duka mbek wong mukmin, الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Tapi wong sing goblok adalah dosane akeh وتمنى على الله الأماني. Tapi khayale ning Allah dhuwur. Kayak kowe nih lah, ora tau ngayal dadi wali, ora tau ngayal mlebu swarga, pokoke urip. Bar ngaji mau ning apa klathak, sebar iku kancanan, tukar-tukaran nomor, damai. Gak penting swarga neraka, gak penting, penting relasi. Amit amit tenan di murid kowe, amit amit tenan Yesus. Ngaji sabar, pokoke di murid kowe ngaji sabar. Aku ora tau roh diskusi cocokan makna, mau Gus Bak maknane apa ora tau. Akhir diskusi ku mesti yo tuker-tukeran apa? HP mbek kenalan. Urung tau aku ketrucut roh. Mau Gus Bak maknane apa? Perkara apa gara harus takok. Lagi mak ana dhewe. Allah karim, ya Allah, ya Allah. Amit amit tenan. Tapi ngono-ngono umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kabeh dititipi ngrumat umat Kanjeng Nabi. Wis kula serido sak rida-ridane wis. Kula de guru Mbah Mun ya sabar, de bapak kula nggih sabar, ibu kula ngrumat santri nggih sabar, mbah kula riyen ngrumat santri nggih sabar. Mbah Mun nasihati kula dadi kiai rumuse sitok ngempet. Wes nuruti wong-wong mari lara ati, pokoke ngempet. Engko nek kulino ora wis borok mati rasane. Maksudnya suwe-suwe ra tangan-tangan bener. Oh, pertama yo kecewa kaji kok model ngene iki. Dari suwe-suwe kulino, suwe-suwe ya alhamdulillah. Ya jadi tadi ya di hadis Muslim itu ada orang sujud diinjek orang lain. Terus dia bilang Allah tidak akan maafkan kamu. Ternyata Allah tersinggung karena hanya disifati sepi. Allah tetap bisa يغفر, bisa يعذب. Ya sudah seperti itu. Kira oleh nyifati Allah sepihak nurut emosimu tidak bisa. Tetap Allah dengan otoritasnya يغفر لمن يشاء ويعذب يشاء. Ya sudah, Allah tetap sebagai Allah, Allah kok mbok atur kowe. Lagi sing kadang-kadang wong soleh ku ora roh, mergo ora ngaji. Mulane kok kula maksudno sampean yo ora wani. Iso wae barokah bodho iku malah tok endi-endi. Akhirnya ngiyai ning Korea, ning Papua, ning tahu diri, terus kompetisi di Jawa ketat lengser. Enggak apa-apa. Enggak masalah. Yo jelas yo ora masalah yo. Yes, pokoke. Jadi sing diarani makrifat itu ya إثبات الحق على ما هو عليه خارجا عن كل موهوم. Lah ulama ahli sunnah itu pinter daripada ke mikir kangelan, di antara sifat yang dikenalkan ke kita apa مخالفة للحوادث. Pokoknya Allah ora koyok makhluk. Daripada ke nyifati potensi apa salah, ya sudah nak nyifati Allah ku piye? Duwe sifat kamalat, sifat sing sempurna, sempurna lan Allah persifatan kabeh مخالفة للحوادث. Iku pintere ahli sunnah wal jamaah ben aman, napa? Ben aman. Ben kira bayangno Allah tuh kayak apa? Mergo مخالفة للحوادث. ومجاري الفكر utawi lumakune pira-pira pikiran كثيرة iku akeh. فمنها وهو أشرف العالمين. الحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. الحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. الحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. الحمد لله ملء الميزان ومبلغ الرضا وزنة العرش. الحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. الحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا. Rampung ya.